Coba lihat gadul-gadulnya sekali lagi. Gadul-gadul, dul. Kok ora krasa to Mas kurang seru. Gadul. Kurang. Pak genteni gunamu Pak Igit. Aku wis ora iso gadul-gadul. Nggonku gidal-gidal. Lah ngapane dhuwur entuk apa piye? Bales kok ngene kok ora entuk apa piye, ha? Bales yo, bales. Bales ayo nang Dhuwur kok ngene kok. Yang bales. Bales kok bales sik kok. Kok kek nemplek sithik kok wis aku. Lah kok dilu kok atuh iki lho. Dengkulku mlebu. Kok jerumen gone Mbak Eni. Maksudnya ini kok mlebu jarik ya. Mlebune jarik ngono kaya ngamuk to. Alah. Aku pikir rasa rene. Contone Oke Mbak Tati iki. Kinutang-kutang tanpa bisa lewati. Marbuka rasa. Gede pahit-pahit. Gede pahit-pahit. Dalu Mbak Tatin Dita. Injih, sugeng dalu Pak Ige. Nyun pangapunten ingkang kathah kula wau enten sing ngelokke sampeyan bilih lengene betot lemu awake ndek mlakune kaya kalkun ngoten nyun pangapunten. Sing pundi to? Niku sing gundul kaya ndase kaya cok bakal. Ayo. Jenengan to, Mas? Ora ngene. Wanekno lho kowe wis ngomong kok. Iya ana wong akeh iki lho. Wong lanang iki kudune ngono. Lah kowe wis ngomongno ning gurine kok. Kok mak surang-surepit tengok-tengok tak atasane aku dhewe kok. Wani tenan. Duh, kok nyurang-nyurung ae to? Heh. Ki meneng ae tak Iya, atasane iya. dhewe kok. Nyurung neh. Aku tengok-tengok. Tengok-tengok. Greget tenan aku. Mudiar. Aku tengok-tengok. Tengok-tengok dak tengok-tengok sirahku kok kaya ajar titis ae. Nggih, ngapunten nggih. Lah, bareng ngono Mbak Tatin ngapunten. Jenengan namine sinten, Mas? Muhammad Liun Hono Caraka. Apa? Muhammad Liun Hono Caraka. Muhammad Liun. Hono Caraka. Ana cara kaya pentol kaya ngono kok. Lah nak pentol kok mboten sampean dahar. Iki jerone apa? Pentol iki biasanya di jerone daging. Terus ana endhog. Dan Terus- kula ndoke loro. Endi ndokmu ndelok kaya ngapa? Pengen ngerti? Mengin? Engko tak WA. Kok isa-isane kenal we urung kok wis ngonekke aku kalkun. Syukur. Maksudnya piye? Mudiar. Boten. Wong ya kenalan we urung kok mending ngenekke kalkun. Boten. Guyon. Guyon piye? Mbak Tatin kula sing mudeng jenengan ora trima kaya kalkon jarene Mbak Tatin nak turu ngiler ngonten barang lho. Hei, Nggih tenan. kok isa-isane jenengan wis kenal karo aku apa piye? Garang. Kok isa-isane kok arep urung kenal kok mending ngiler kok mending kalkun dan sebagainya. Wani apa piye karo aku? Loh, dimbar-barno kok mletek kowe, Nduk? Apa iki bahasane apa? Dijar-jarke kok wani. Oh, piye? Dibar-barke kok wani. Kok wani? Lah kene iki wong lanang. Mas, kok sik to? Nek omongan karo aku mbok anggo bahasa manusia aja bahasa liyane to, Mas. Aku kan bahasa Apa? Pluto. Kuwi mau muni piye? Dimbar-barke kok melete. mlete saya wani Maksudnya apa to kuwi? Melete iki kemaki. kemaki. Mlete. Nggih. Nah, Ya ora apa-apa to. Wong aku ya mau mbok onek-onekke aku meneng wae saiki gandeng wis adep-adepan arep piye? awakmu nek dumuk-dumuk aku iki. Lah ngapa nek dhuwur entuk apa piye? Tak dumuk ngene kok ora entuk apa piye, ha? Bales yo, bales. Bales ayo nang Aku dumuk kaya ngene kok. Yang bales. Bales kok bales. Sik kok. Aku Sabar. Ayo. Tak bales lho. Bales nek wani. Kon kon dumuk ngene kok oleh wani-wani ngapa nek aku ya wani wae kok dumuk kok ngene. Tak dumuk lho. Dumukin. Cepet. Tak dumuk lho. Dumukin. Tak dumuk. Kok malah aku? Hei aku ora
wani dia. Aku geli. Iki dilindungi badan hukum kok. Apa badan hukum? BH. Badan hukum iki BH. BH. Panino. Iki tuh BH tak andani. Kenapa? Batok. Lah yuk saya atas iki tadi. Batak yon. Dak nggo mlaku dak apik. Wah, nak mlaku. Piye? Klotak. Sampeyan niku lho kok ngot. Kok esek kenalan sik. Nggih. Jenengan paring asma Mbak Titot. Mbak Tatin kok titok. Gurine ana apaan? Tatin titot. Lah ya apa aku keliru? Lah kowe nek diceluk Hana Caraka gelem. Ya gelem. Lah aku ndiki nyeluk iki totot. Ya sugih dalu, Mbak. Sapa? Tatin Titot. Nah, sing komplit nek jeneng iki ora mung tatot-tatot. Nggih, ya Tin. Ya. Tatin Titot. Tatin Titot. Heeh. Lion Hana Caraka sing lengkap. Muhammad Lion Hana Caraka. Nggih, Mbak. Nggih. Tatin Titot. Ngono ki mbok sing nyales ngono lho, Mas. Mbak Tatin iki iso luluh atine. Mbak Tatin nesu. Nek mbok wacakno Hana Caraka, iki iso dadi luluh. Mosok tak warai. Piye? Tak warai tenan. Piye? Kowe iso Hana Caraka walik. Ora iso. Iso. Caraka walik. Caraka walik. Sing kepiye? Ngata Bagama Nyaya Jadapa Lawa Satada Karacanaha. Iku Iya, langsung luluh. luluh ati. Luluh jajali. Ngotok mara tuwa. Kok malah ngotok mara tuwa iku piye? Ngene iki wong wedo ya ora ngalah dadi nesu ayon. Aku ora ngerti kok. Ngata Bagama Nyaya Jadapa Lawa Satada Karacanaha. Ngotok. Kowe nak mari alon-alon anda. Iki kok Mbak Tati langsung klepek. Tenan. Alon-alon sih. Ngata Bagama, Nyaya Jadapa, Lawa Satada, Karacanaha. Bismillahirrahmanirrahim. Ngata Bagama, Nyaya Jadapa, Lawa Satada, Karacanaha. Iki ana neh. Piye? Bek aplikasinya gadul. Ana gadule kudune. Pentingnya ya gadul-gadule kuwi. Gadul. Blek sik. Blek sik. Ngata Bagama, Nyaya Jadapa, Lawa Satada, Karacanaha. Blek. Emplek enyes gadul. Plek enyes gadul. Gedudul. Takoni. Sayang. Gimana, Mas? Ajur tenan. Mas, aku pengen gadul-gadul. Nanti dong sayang, sekarang kan banyak orang. Ya nggak apa-apa, aku inginnya sekarang. Oh. Coba lihat gadul-gadulnya sekali lagi. Gadul, dul. Kok ora krasa to, Mas? Kurang seru. Gadul. Kurang. Pak gentani gunamu Pak Igit. Aku wis ora iso gadul-gadul. Nggonku gidal-gidal. Masa ginjal-ginjal ya kon malah ora. Napa? Ginjal-ginjal ora gadul-gadul. Gijal. Walah, dongamu mandi. Mandi tenang. Walah, pasuryane pun Dimas Tatin Titot. Kok Dimas iki piye? Nak Nimas. Nimas. Iki berarti ya adi ya bojo ngono lho. Iya. Terus Pasuryanmu dening rembulan ing tengah wengi wong ayu. injek kacang. Kok kacang? Lah kowe ndasmu kowe kacang sukron kok. Kakang. Oh, kakak. Kakang. Injek batang, Mas. Lho iki malah apik. Batang iki. Lah kowe kaya batang kok. Ndak kaya mayit aku. Kakang Mas. Oh, kakang, Mas. Rupane rusak ini kok kakang, Mas. Sesuk diservis yon rumahmu yon rusak didadake sik. Sidik nyelekit. Lah piye? Lah aku kok kaya montor raiku rusak iki. Lah iya iki lho. Kowe wong lanang jendek mau diina-ina kok rawane iku piye? Martabat ilang ayo nak ngene iki. Lah apa kok aku ora tuku martabak kok ilang. Martabat kok teko martabak. Coba Lion mundur gedine Anda. Gandreng dah. Selindro sama apa? Nadian wujud. Nadian. Aku gak. Kentingan sing iki lho, nah nek iki lumayan iki ora. Nek iki jan bagus e ranjaman nek kae jan remuk-muk. Ora kaya ket mau iki ditanding karo aku. Ora iki wae ket mau ngono lho. Cara disawang wong loro kaya dene Mimi lan Mintuna, ibarat ning pewayangan kaya Arjuna karo Sri Kandi. Injih Kang Mas. Nek sampean karo Lion, walah.
Dirasani ibu-ibu kok kene, Yun. Dirasani piye? Ya Allah, nek kaya wayang sing wedok kaya Sri Kandi, Lah, aku. sing lanang kaya serigala. Nyokot. Serigala ngeleti mripatmu kuwi. Tanggone aku. Ancen ya sini. Nadyan Ancen STW senengane Joko-Joko, Mak. Maksudnya piye ta kuwi? STW. STW iki. Es teh Wina. Kudu mesti. Lah napa? Setengah tua ngono ta. Lah, pun jenengan jujur kok. padamu. Rong tahu. Kowe aja sumlang yen ku tak goleki pasangan dhewe yen. Nggih, Pak. Nggih. Ben gandrung saya. Nadyan Ini siapa yang nembang? Mbak Tatin iya. gandrung karo Nanda. Nggih. Gentenan. Nadyan wujud temong paksi. Leon ngiler. Aja kuwatir kowe tak goleki karo Mbak Eni. Pasanganmu Mbak Eni. Sobek. Kok iso sobek? Lah saliyane Mbak Eni ndak mboten nenten lho, Pak. Lah apa Bu Yuyun? Bu Yuyun malah buyut kok, Pak. Ya ora apa-apa ya ora ngicing ngono ta. Buyut cengelmu atos kuwi. Napa mboten buyut? Lah Bu Eni mawon simbah. Udah wis to, anggere jajar rak pantes. Iya, Coba. wis padha karo aku. Kene. Ya. Oh iya. Halo keluarga. Ya tau kayak keluarga Bento. Keluarga besar Bento. Iya besar. Besar Bento. Ler ngomong. Lah kok iso keluarga besar? Ya iki lemu-lemu. Ngono. Wis ora apa-apa ya Yang ya. Apa? Yang penting bahagia ya Mas. Kok tinimbang kono, engko mengene sing wedok duwe entek mesti sing lanang mlayu. Iya, kan kan. Ya ora lah. Mbak Eni, biasane Iya, mek Mbak. piantune gedhi ngono ki cok cilik lho, Mbak. Apa nih? Pikirane. Oh, pikir. Suarane ngono lho. Wis go aku Gak apa-apa cilik lah kok. gede-gede bersuntik kok. Apa to kuwi? Maksudnya greges awake mau rebus Mas suntik. Terus ke Mbak Tatin, gandrung nada terus kayak. Yang dadi bojomu Mbak Tatin. Nggih. Sok ben kok jak bulan madu ning endi? Takjak bulan madu wonten luar negeri. Wih, Singapura. Di Singapura. Oke. Singapura siap, Mas. Oke. Nah, engko nek nang kono. Aku mbok jak ning ndi, Mas? Jawab Ayun. Kok ora sado-ado. Lah ning ndi? ndi? Bisa. Iku nang luar negeri lho. Negeri. Oh iya. Ora sado-ado luar negeri ngentekno dhuwit. Lah ndi? Awakmu karo aku nek besawa wae. Kok Sawo cedek mek men? apa lho? Mek gendruwo. Mas, Piye, Bang Ayu? sesuk nek nang luar negeri jajane ana spaghetti. Ada spaghetti, hamburger. Hamburger ngono ya, Ada Mas. semua. ya? Iya, ono. Pokoke sing enak-enak buat. Spesial kanggo awakmu Terima pokoke. kasih, Mas. Ning Besawa sesuk tumbas napa? Sesuk tak tukok grontol. Kok grontol to? Sing penting mangan to. Penting wareg. Iya ora apa-apa, sing penting sehat ya. Tinimbang Ning luar negeri mau tumpake apa? Keliling-keliling Keliling. Singapura Anda. Naik mobil Alphard atau apa? Iya, boleh, Atau Mas. Ferrari? Sopokan sing apik-apik ngono gue Ya, aku. kita kan orang mampu, Iya. pajak nasi itu orang melarat ya. Iya, kita pokoknya naik yang empuk-empuk. Yang ya. empuk-empuk, iya. apa neh? Mas, Apa? aku mbok tumpak napa? Wis go gandul truk gene. Rasa mobil gandul truk. Oh, kamu sing kon gandul truk. Wis go malah isis engko awakmu karo aku mangap dak padha karo wareg dhewe. Oh. Coba Mbak Eni nyuara gandrung liun. Nah. Nano. Halo manis nangsam Marem kowe ya. make Gandeng napa niku Mbak Eni? gandeng gorila.
Masa karo bojone gorila. Lho, Ora romantis blas, gorila. Peh romantis terus omah-omah awet. Piye? Peh romantis tidak menjamin loh, Pak. Loh, piye ora menjamin piye? Orang rumah tangga sehari-harinya romantis itu terkadang banyak yang pisah, banyak yang Ya pegatan. kan tapi seorang-orangnya kita selalu sayang menyayangi. Sayang menyayangi Pokoknya romantis. dia gandeng, Contohnya kaya ngono lho. kanjane Pak Igit. Apa Pak Iga? Karo garwane diingi posting ditunggoni. Romantis terus. Romantis aku. Romantis Ning ndi bojoku tak jak. Lho romantis. Dan sebabnya apa kok dijak, Pak? Romantis. Lah, Patuke ibarat patuk wong ngopi nek warung, wong tuwek-tuwek. Sigit nyapo iku. Sing apike tok diketokno. lah terus. Eleke kok ora ngono. Lho, lah piye lho Pak Igit ya romantis ya? Rumah tangga iki nak akur terus iki tidak menjamin untuk sampai Akhir hayat. Iya, alung ini iki lho tukar padu ini iki. Iku bumbune yo Mas yo. Ya mrica barang. Nek tukar padu awet. Awet, Pak. Niku Awet apa? menjamin. Awet. Awet tukar padu. Kok awet tukaran. Yang penting ora apa-apa to. Ya Allah. Walah. Walah sing wedok malah koyo kena rawe. Ning wis jodoh, pancen kita iki ya wis jodoh padha-padha lemune. Ngono nek iki madeprine ya padha-padha jane iki Mbak ini ya nek umpamane gelungane dicopot ngono ya wis persis ngono kuwi. Masa persis ngene kita. Ayang, Ya gak ayang, apa-apa. ayang, ora. Yang penting aku sayang padamu. Aku ambung sih ah. Wong edan. Kok wani-wanine iki lho. Ciri sayang. Gandrung ya kaya ngene iki. Coba ndak, Iki coba. pundi? Wesu enggon kula Romantis iki. lono Penak banget lho iki lungguh nang kene kok rasane kaya ayam. iya no mergo aku tresno marang siramu wong ayu Kula nggih tresno kalian panjenengan lho Kang Mas. Dasar ndelok nek sing kono iki kepiye ya? Koyo iku lho. Nggih bojo kepinginan iki lho. Iku lho. Ora Ayo. Iso dodok apa ora? Jengkeng iso. Jengkeng Mas kok dodol. Lah ya ora ngene ya. Ora kaya iki lho. Boleh ngono. lho langsung plek lho pinu. Nek pas ki penak banget lho Mas. Iso ora? Apalane kok. Madhep lho kok kaya numpak truk kae. Aduh. Winuk mesti. Aduh. Kok aduh piye lho akeh nemplek sithik kok wis Lagi aduh. dilu kok atuh iki lho. Dengkulku mlebu. Kok jerumen gone Mbak Eni? Maksudnya niku mlebu jarik ya. Mlebune jarik ngono kaya ngamuk to. Alah. Kamu. Aku pikir rasa rene. Contone Dikandani balone wis entek ya wis entek. Kok nangis sae iki lho. Kayak aja mlayu lho. Nek ngapa? Aku ora kelar gendong. Ngono. Ya kudu romantis ngono. Aku aja atut, biasane atut mlayu rene. Lah aku genjong iki dak kaya genjong gapareng blangse. Awakmu ora kuat, aku tak ganteni aku. Kok wani-wani yo iki lho. Gak golek. Coba bare, coba bare. Nano. Ayo. Aku. Sobek ana apa? Apa nih? Jarike Jariku bengkak. suwek. Ndi? Iki lho. Ala yo. Endi to Mas? Atuh. Walah, iki aki tinggon dodok wis. Ya. Jaluk pangku barang iki apa? Lah aku ora yo pengen kuwi to. Pengen kok ngono. Sayang apa ora? Ya sayang. Lah iya. Ambung lah. Ampun lah. Terus ya, babone ndak? Terus ya ndak? Nano. Goleki si podang jenar
Nano. Jajal kuwi sing kaya pentol kuwi kon nyanyi. Aku gentan digandreng to. Gandrung. Gandrung. Tekan ndi mau? Ibu. Ibu. Wis go dirungokke go. Trocah lho. Eh? Trocah. Troco ora apa-apa iki ibaratno MSG lho. MSG lo piye? MS Glow. MS Glow. Lah iya MSG lho. MS Glow. Ah iya. Lah ya kok iso. Ibu. Ibu bunga ning atiku. Iya iso nembang saiki. Iya isa. Kakang Mas. Iya sayang. Sampean apa ya kademen to? Kok ngomong Kok ngono? suaramu kok gembrodok? Niki mau aku bare priksa. Loro kowe. Priksa aku duwe penyakit ginjal-ginjal, Pak. Siji ae ora. Ginjal. Yo ginjal tok. Lah iki loro ora ginjal-ginjal. Nah siji ginjal. Lah anak setengah. Gini. Mbak ini. Nyanding bisa dadi tamba Nggih. Coba. Ah iki nembang apa kuwi jenenge podang kuning. Nah, engko bar iki putune Pak Paran yang munggah. Pengen ngerti wayang seneng njaluk wayang ya. Oh nggih, monggo. Ya engko iki bar podang kuning sik nggih. Nggih. Ditayubke cara Tuban Mbak Tati. Siap. Ya, niki nek Tuban iki tayube nganggo halo. Nah, iki ngode pengrawite. Halo, podang kuning gubuk asmara. Kuwi tegese kok podang kuning medune gubuk asmara. Coba Mbak Tatin, halo. Ngono. Halo. Oke, podang kuning Podang kuning gubuk. dipun lajengaken gubuk asmara. Oke, coba Mbak Eni, Mbak Eni. Sayang, sayang, sayang. Sindire ayo sindir Eni ayo. Wis wis awakmu ya iya no iki mumpung tak dol kowe. kok didol. Suarane. Ayo, halo. Halo. Halah. Halo. Sing bening kok malah kemeresek. Halo. Wis. Halo. Apa diweni napas buatan sik dah? Ya menawa ya. Halo. Wis ora. Tayub cara Tuban, Ndun daerah kene iki nggon tayub Mbak Tatin Tuban. Wow. Derek belajar nggih niki tayub secara Tuban nggih. Podang kuning gubuk asmara. Buka bonang Mas e.
Matur nuwun Mbak Eni, Mbak Tatin. Niki kula tayub cara tubuhan alus nek tayub cara mriki.